Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh kakung Sumono Putri kang tansah kinurmatan. Minangka wonten pangarsanipun ingkang kagungan hajat inggih menika Ibu Ratikem Sagotra ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani. Matur bilih kula sakonco saking paguyuban seni tari kuda lumping krida budaya Dukuh Samping Desa Seling sampun netepi kewajiban bilih kula sakonco supadoso wonten ing jangsa menika gladi belajar entenipun paguyuban kuda lumping seni krida budaya wonten dalemipun panjenengan. Kula sampun netepi kewajiban namung wonten mriki sepindah pilih kula sakonco ing anggenipun ngayahi kewajiban kata kekiranganipun lan ugi kirang subuh citonipun kula sakonco nyuwun agung pangapunten lan salajengipun ugi nyuwun panggungipun saking Ibu Ratikem sakeluarga dalasan sedaya para rawuh. Mugi-mugi anggen kula ngayahi kewajiban kegladen wonten mriki lumampah wilujeng boten manggih alangan satunggal